Warangka Gayaman Surakarta punika nggambarake adat, unggah-ungguh lan pakemipun budaya kraton. Wangun landhep ananging lembut, lambang andhap asor, wicaksana lan tata krama luhur. Dipun pinaringan kayu cendana wangi ingkang dados bahanipun. Gadah ambu wangi alami, awet serta mujudake lambang kasucen, katentreman lan kebecikan budi. Kajaba saking kaendahan fisik, cendana dipun pitados ngandhut tuwah nyingkirake energi ala lan maringi kebeningan ati. Warangka punika ora namung minangka pangreksa keris, ananging ugi minangka pralambang bilih urip punika kadah ana imbang antarane kekuatan lan welas asih, antarane manah lan akal, antarane raga lan jiwa. Para kadang sinangga budaya, monggo sedaya sami mirengna serat pamuji pusaka jati pusaka linuwih. Pusaka kawuryan keris dapur jalak ngore, ora mung dapur ananging piwulang urip kang tinancep jero. Jalak ngore iku manuk waspada. Ngore iku tandha yen tangi tansah eling, tansah waspada marang kahanan. Tandha satriya sejati ora sare sajroning jagat kang rame. Dhewekake ora gumunggung, ora nggegirisi, tapi aneng ning kahanan kang mapan. Suarane lir gumlentak, ananging nyamber ati. Miwah ndedonga ndadekake kahanan ayem tentrem. Pamore segara muncar. Lah kuwi pamor kang gumebyar kaya ombak segara, muter, mumbul, nyemprot, tandha urip kang ora mandeg. Rejeki kang mili kaya banyu, piwulang tumrap sapa wae kang gelem lelaku. Ora mung ayu ing pamor, ananging tuwuh kawibawan keris kang asale saka jaman agung, jaman Mataram Amangkurat. Iku jaman praja kang pinunjul, jaman satriya nyawiji karo kawicaksanan. Keris iki pusaka kang ndadekake pangayoman lan pituduh, cocok kang nderek dalaning pamimpin sejati, tetek, watara lan bisa nampa pitutur luhur. Jalak ngore ngingetake waspada, eling lan wasis. Segara muncar ngajari rejeki tansah ana asal tekun lan sabar. Mataram Amangkurat nyandak wibawa ora asal teka, ananging saka tirakat lan laku suci. Mengkono wulangan sang pusaka dudu mung wesi, ananging sejatine guru kang nuntun laku. Keris punika dudu barang sembarangan, ananging pawartos sang leluhur kang ngendika lumantaran pamor dapur lan tangguhe. Muga tansah pinaringan pangayoman lan kaparingan kawicaksanan ning urip. Nuwun matur suwun.